Sholawat ping telung atus sholallahu ala Muhammad sholallahu. Bagaimana praktekno lanang-lanang awas kam praktekno hasil rozak insan ngandu ingman sopa Allah Ta'ala min hai sulayah tasib sekarang nora nyono nyono soman bisa mora suge suge kaya kini kiri goblok gak gelam dungo di praktekno ndur gunung no rumah dungetan pastinya metu ibadah iku ana sing lillahi taala titik. Aja dicampuri macam-macam. Ana sing krana swarga, ana sing krana ganjaran, ana krana tolak siksa. Tapi ana ibadah krana donya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala ngendiko sopa Abu Hurairah ja'a teko rojulun sopa wong lanang ila Rasulillah maring Gusti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam sijining dino ono wong lanang sowan Kanjeng Nabi. Fakola mongko ngendika sapa rajul wong lanang mau takon Kanjeng Nabi dullani ala amalin dulla mugi nyuduhno jenengani ing kula ala amalin ing atase sijining kelakuan yak dilu kang madani apa amalin ajiata ing berjuang no agomo Kanjeng Nabi kelakuan nopo sing ganjarane madani berjuang no agomo wingi tak critakno berjuang no agomo jaman saiki ya mondok kaya sampean ngene iki berjuang no madrasah TPQ pondok pesantren perlu ngulang ngaji kumbur juang no agomo sing ganjarane tandingane ora ono. Kanjeng Nabi ditakoni sahabat enten ta Kanjeng Nabi ibadah sing ganjarane podo karo mondok nah kaya sampean kala ngendika sapa Rasulullah la aji tu ora nemoni ingsun hu ing amalin gak ono tak delok-delok ganjaran paling gede gak ono ngungkuli jihad berjuang no agomo ane kapan awakmu kerik kepeng roh perbandingane iso tak kira-kira awakmu ngelakoni cek oleh ganjaran podo karo mondok hal tas tatiu ono to kuoso sopo siro. Ida kharaja nalikane metu al mujahidu sapa kang berjuang nang agama. Nalikane wong berjuang nang agama, Pak Guru budal ri madrasah ngulang agama. Sampun budal ninggal omah nuju ring pondok. Iku sing kepengin iso ngimbangi tadkhulu mlebu sira masjidan ing masjid. Wes nek kapan anakmu lunga mondok awakmu budal ri masjid. Ojo metu-metu teko masjid sampai anakmu teko fataku momoko ibadah sopo siro sembahyang sunat terus-terusan lataf tur ora leren-leren sopo siro iso kira-kira wangel bahkan gak ikut tok watasumulan poso sopo siro latuf tir ora mokak-mokak sapa sira. Iku imbangane sampean budal mondok iki padha karo nang jero masjid gak metu-metu.
sembahyang sunat gak leren-leren, poso sunat gak mokak-mokak, iku ganjarane podo karo berjuang agama kaya sampean mondok kaya ngene iki. Ayo sapa saiki wong sing bejo ngungkuli sampean ngono kok ana mondok kakerasan. Menungso gak ana tandingane ganjarane. Lungokno lanang-lanang dhuwur iku ayo kala sapa rajulun mau kala rajulun manutai sinten iki astati kuwasa man yastai kuwasa mandalika mengkono-mengkono melebu masjid no tadkhulu masjidan sak teruse kanjeng Nabi sinten enten tiyang kuwasa melebu masjid gak metu-metu sembahyang sunat gak leren-leren poso sunat gak leren-leren mboten mampu kanjeng Nabi lha iku lho baru imbang karo ganjarane sama ninggal omah sampean budare pondok perlu belajar agomo katanya mondok ojo kesusu mulai apaan poso ganjaran ditikel-tikel jutaan kali lho nek poso niso mulai teko pondok tak malam songo likur ulan poso kamu kesusu mulai gak eman-eman itu ganjaran kaya gini iki nanti ditikel-tikel jutaan kali ono sing kudu mulai menungso iki dawuhe Kanjeng Nabi lho rungokno tak kandhani roa nyeritakno ing hadis sapa An-Nasa'i An Abi Said diriwayatno saka Pak Said Al-Khudri radhiyallahu anhu muga-muga ngridani sapa Allah andhu marang Abi Said cerita anna rajulan sak temene wong lanang atae ku sowan sapa rajulan annabi ing kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana wong lanang konang sowan kanjeng Nabi perlu ape takon kanjeng Nabi faqala moko ngucap sapa rajulan wong lanang mau bareng sowan takon ngene ayunas afdolu utain dinde menungso utain dindine menungso afdolu ku langkung utomo kanjeng Nabi menungso sing paling mulya niku sinten kanjeng Nabi apa sing budal haji apa sing ngapal baduk e kakean sujude ngelempet wetenge kakean posone wiritan entak-entak sebesa ing banteri mumete pedat-pedat cantol dengkule dudu dadaane jawabe kanjeng Nabi kola ngendika sapa kanjeng Nabi lah kok sampean kabeh iki dadaan iki kanjeng Nabi lho sing jawabi menungso paling mulia mungguhe Gusti Allah gak ana ngungkuli rajulun bocah lanang utawa bocah wedok wedo ae iku yujahi tukang berjuang no sapa rajul fi sabilillah ing dalam belani agamane Allah yaiku wong sing gelem berjuang no agamane Gusti Allah mati-matian berjuang no jaman saiki pakai pendidikan kadean titeni wedok-wedok aja nganti besok sampean gak ngurusi TPQ nek iso ngulang gak iso lang ngurusi iku luwih angel timbang ulang lho sing lanang-lanang paling ka ibtidaiyah sanawiyah aliyah sing praine dina Jumat aja dina Minggu kaya londo ana-ana ae iku berjuang nang agama jaman saiki pakai sing dame aja aliran keras kaya ISIS aneh-aneh ae lem berjuang nang agama ngangge napa kanjeng Nabi bimalihi kelawan bandane rajul nek iso dhuwit ya dhuwit sampean ini madrasah duit sampean, ini TPQ duit sampean wa nafsilan awa irojul awa melok ngurusi, melok ngulang bila perlu mulai ngecor ayo, melok ngelepoh ini ada bangun TPQ, bangun madrasah, bangun pondok iya itu arane berjuang no agamane Gusti Allah zaman saiki soalnya apa toh? Soale jaman saiki wis jaman main politik. Politik tak kandhani untuk menang lho, aja nganti politik untuk kalah.
Nah, politik untuk menang bagaimana supaya pondok iki menang? Pondok iki mujahidin. Wong sing berjuang agamane Gusti Allah menangi kaya apa? Piye bisane tak kandani yo semuanya bisa ini iso lulusan pondok. Ketua PDI ya lulusan pondok, ketua Golkar lulusan pondok, ketua PKB lulusan pondok, ketua PAN lulusan pondok, ketua P3 lulusan pondok, ketua Gerindra lulusan pondok. Kaya apa carane lanang-lanang rungokno yo. Kaya apa nek iso kabeh pegawai negeri lulusan pondok? Polisine lulusan pondok, abrine lulusan pondok, petinggine lulusan pondok, bupatine lulusan pondok. Presidene nek iso lulusan pondok, iku politik pondok Pesantren Sunan Derajat tinggalane Wali Songo satu-satunya yang masih ada. Iki perintahe yo. Ayo. Kaya apa? Kita ini lan iso kudu iso bersatu mlaku sak iyek sak eko proyoso sikut-sikutan kaya setan. Toto Indonesia iki Islam terbanyak di dunia iku tanggung jawab nok pundak sampean. Soale apa sing Islam no Nusantara iki biyen Wali Songo sing gawe pondok jumlahe songo. Saiki arek sitok pondok Sunan Derajat biyen ngulangi yo nok kene iki pas sampean tengok-tengok iki. Panggonane Wali Songo biyen ngulang ngaji. Apa sapa maneh sing dijaga-jagano kabeh koyoan duit ayuh kono. Kita di DPR njaluk duit gak karuan. Aja ngono, duit sampean. Awak sampean sing berjuang demi nglebokno swarga wong Jawa iki. Wong Indonesia carane kaya apa? Engko lak menang pelan-pelan. Gak usah gegeran lho. Nek ana salah sijine dadi ketua Golkar sing pinggir kidul, ketua PDI sing pinggir lor, ketua P3 aja gegeran. Ae sing rukun bebarengan piye nata negara cek apik. Umek kaya bekasaan memalukan. Kulah tujuane ya iki jihad fi sabilillah. Sebab iku sampean belajar iki apik-apike ibadah. Ibadah paling gede ganjaran ya sampean iki. Dan kudu iso nirokno kene maknani kaya apa. Kene ngarteni kaya apa ditirokno alon-alon sing gak iso sedina rong dina suwe-suwe iso. Soale Quran hadis bahasa Arab lho. Nah sampean calone pimpinan-pimpinan wong Jawa. Kudu iso ngerubah bahasa Arab dadi bahasa Jawa. Nek gak iso ya mari sapa sing dijagakno. Kala ngendika sapa Kanjeng Nabi? Nomor loro api-apike menungso sause sampeyan kabeh sing berjuang nagomo iki. Summa mukminun banjur wong mukmin. Fisik ben andalem ereng-erenge gunen ereng-ereng minasyab sanga pira-pira ereng-erenge gunung. Ereng-ereng sanga pira-pira ereng-erenge gunung. Ya butuh nyembah sapa mukminun. Robbahu ing pangerane mukminun waya da'alan lan ngedohi sapa mukminun ngedohi anasa ing menungso min syari sangka gangguane mukminun min syari sangka gangguane mukminun. Nek kepengin rawuh ngapik maneh iku nang India cah biyen tapi sayang sing disembah dudu Gusti Allah. Wong India iku nang umur 70 iku tapa nang ereng-erenge gunung. Kene biyen gelek munggah rono cah. Tapa gak mangan, gak ngombe nang kono. Mbek udoh ning printul tapi lanang kabeh kok ana wedok tapa. Wis kabeh lanang. Sampai ya iku adang-adang ini ono jari ini bisian-bisian teko betoro-betoro ini dan ini orang Islam ini wis tuwa nunggu ini masjid aja mulai-mulai teko masjid wiritan maca Quran lu sembayang-sembayang sunat karun dungo-dungo dan ini mulia ini. Ikilah api-api yang menungso diteni wedok itu mujuk nes tuwo yo, gak usah ngurusi apa-apa ngurusi swargo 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 ya.
dolek ganjaran saakeh-akeh, zikir paling apik gak nungkuli la ilaha illallah, la ilaha illallah jol leren-leren. Ikilah api-api menungso, ya ke menungso, sewis gak ngurusi apa-apa, ngurusi wiritane, tok ibadahe, tok. Iki nek wis tuwa. Supaya cek kena karo-karo nih, jaman nom-noman saman berjuang agama mati-matian liwat noto madrasah, noto pondok, besok nih tuwa, noto wiritane tasbih diumetno. Cek nom, gak usah. Ya apa ngumpet atas beh barang ikut ngumpet no nalikane mari sholat ae sik nom apa nyekel tas beh bukan nyekel pulpen nyekel kapur ngulang nyekel kitab ngaji kesek nom-nomane bisa nestuwa baru tas beh diumpet no iki lo maksudnya dawe kanjeng Nabi ke ngono oh sik nom-noman kok tasbih tok diumetno sampai gak kaurusan madrasah salah sampe niku. Nek nom sak sampean mondok dhisik. Mari mondok pinter bisa mulai diulangno. Ulangno sampai om pinter kabeh bisa nes tuwa wiritan tasbih diumetno iki api-apike menung sampe la opo. Wong donya kudu omah sampean aja dianggep iki ndung omah sampean kan. Sama nak donya ikan nak juru hukuman, bisa nais mati baru bebas, nuju mulai ring omah sampean, omah sampean ku suwargo, utawon roko, lagi singgari moloy. Jadi anggap donya ke omah lo keliru tompo sampean, sama nak donya sak lapan, baru berangkat yang kedua kuburan roy, kedua itu sopoi bisa monakai, emasi. Akhro jangan tokno hueng hadis sopa al Bukhari ya Muslim hadis soheh Bukhari Muslim an Abi Hurairah sangga Abu Hurairah radhiyallahu an an Rasulillah diceritakno sang Gusti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi Muhammad ngendika ma min khairin kola min khairi ma'asinas rojulun mumsikun bi'inani farosi fi sabilillah iku setengah saking bagus-baguse pengupo jiwane menungso api-api menungso urip no alam dunyo sopo iki biyen do jaman kanjeng Nabi gak cocok karo jaman saiki jaman kanjeng Nabi mangane kurma saiki mangane mangan sego kok sapa rajulun utawi wong lanang utawa wong wedok mumsikun biinani farosi kang nyekeli biinani farosi kelawan kendaline jarane rajul fisabilillah kanggo mbelani agamane Allah. Biyen jaman kanjeng Nabi, jaman berjuang agama pake numpak jaran perang. Saiki siji maneh. Sopo nek sampean? Ya calanang utawa cah wedok sing nyekeli pulpene rina wengi. Perlu nek cek pinter ngaji. Nyekeli kitabe rina wengi, perlu nek cek pinter ngaji, gak iso ngaji mosok iso sampean berjuang agama. Ya iki sing dititani api-apike menungso urip no alam donya sapa ya iku ana bocah lanang utawa cah wedok sing rina wengi nyekeli pulpen lho gak ngono nek di kiasno karo nyekeli kitabe dimaknani sampean tak kandhani jarene kiai sing makrifat waktu aku mondok nok ngene Kediri kayak nulis wawu tok nok kitab saman iki besok saman gak kelar gotong saking ngabote ganjarane wawu kayak wawu durung rok durung ain saman nulis dicatet mek mulai kaca katian gue kitab ditulis elek-elek didek tulisane besok dibukti nok ngersane Gusti Allah kalau wis nulis kepengen pinter nih kok nulis wawu limonan jejer-jejer
Ikilah artine gampangane kaya mengkono. Ikulah jare kanjane api-apike menungso uripno alam donya, ya wong sing mondok kaya sampean ngene iki. Delok ta nom-noman saiki sing gak mondok lha apa ya mene? Kelenceran, pacaran, lha apa? Ayo. Nok ndi? Nok pinggir segara Tuban. Nah, kare gak ngaku. Campur kok ning kono. Ngore panceng alor iki. Pinggir segara, ya ngono kelakone. Ngene kembokne, pakne lek kadang mbokne, pakne nok Malaysia, melarate setengah mati mergawene. Nah, anake pacaran gak karuan. Dikirimi duit dintekno dikirim mendem-mendeman iki gak calone wong bekasaan, bekasaan. Dadi nek pakne mbokne nok pok nok Malaysia mergawe, anake dipondhokno ae. Pak mboten kerasan nih, sapa nang mondok kerasan, kape mondok gak kerasan lho, ya dipeksa. Siwani maksa bapak embok nih carane pecut mungsoe kate gak kerasan pecut tenggule teyer teyer nak kapok ya lincak-lincak sapa wani mecutne gak bapak embokne dhewe polisi gak wani masih kene gak wani dilapor polisian bola-bola tak ceritakno kok bapak-bapakne capondo wani ndi anak kudu wani minterno anak gak wani paling gak manak. Ping piro tak critakno kanjeng Nabi ngendika fa abawahu yuhawidanihi au yunasironihi. Iku dawuhe kanjeng Nabi cara jawane anak dadi wong apik, anak dadi bajingan tengek iku muga pakne mbokne. Wis terserah pakne mbokne. Pengen dadi anak dadi wong apik ya nang dipondhokno. Delok ta lho sakmene akeh pirang ewu. Pengen ande anak dadi bajingan tengek ya umbar kono. Ya pacaran pinggir dalan delok bal-balan mendem koplo pisan menungso menungso. Di Jolali moco bismillahirrahmanirrahim ping 786 sak minggu joleren-leren satu tujuan penak ya menubi gampang. Fa'inna saat temennya bida ahe itu taruh payu apa bida ngono be kok loh ini tegali gak payu malah payu ini gak payu rabi lana-lana malah payu rabi gampang ya weh cekali jokso diwoco cao muda payu gak kata-kata si jam ya malah saya ingin ngaji di si tapi mau biidhillah sebab izinin Gusti Allah Ta'ala. Wa min khawasi bismillahirrahmanirrahim setengah sangklan iku setengah sang khasiate bismillahirrahmanirrahim aneh anna man sak temene wong karo akamo cuman hae bismillahirrahmanirrahim inda naumi nalikane turu ape turu maksudnya nah ape turu samno cok bismillahirrahmanirrahim ikhdawa isrina maro ping selikur ambalan ping selikur kapate akeh ping selikur amanah paring aman wa ing mansapa Allah Ta'ala tilkaila inda mengkono-mengkono dalu minas syaiton soal gangguan-gangguan gangguan setan arrojim asalnya rojama dihantemi sama anak asli ini dilaknati dihantemi jangan bema dibalangi rojama itu asalnya maknanya ngono setan sing dilaknati wes ini apa itu rojo lali ongket oleh niatnya dungo jo niat maca Quran moncong bismillahirrahmanirrahim ping selikur cek aman sampai pagi gak bakal ono apa-apa ono pe kok bingung aja diwaca itu jolali bahkan wamin asariko soal kemalingan wong kemalingan gak gelem maca ayo cek gak kemalingan diwaca bismillahirrahmanirrahim ping 786 keliru ping selikur nalikane ape turu ping selikur nalikane ape itu ping selikur mean saiki gak ada seperempat menit ikulah ceritanya gampangannya bahkan wami mautil fadja asong mati ngaget gak kira mati sama diwaca yo nek ape turu ping selikur cek gak mati sampai pagi nek wae mati lali gak moco kok mati kan kelalen gak moco buat ada keblok deh kapok
ping selikur cekak mati-mati rungokno. Asalnya gampangane. Yes. Wa andu watu fa'ulan den tolak lewatan fa ya. Lan nolak apa bismillahirrahmanirrahim andu sanga man kula pales kabeh belahi-belahi. Wes gak gampang belahi gak ono belahi apa-apa. Nek sampean gelem maca bismillahirrahmanirrahim ape turu ping selikur. Wa min khawasi bismillahirrahmanirrahim kustan khasiati bismillahirrahmanirrahim aneh ila kuriat nalikane den waca apa bismillahirrahmanirrahim bi waji dzolimen ing dalem wajahe wong ngani ngoyo wah nek sampean maca nyantet cah jek ngono-ngono iki ono wong ngani ngoyo wis ngerusak desa gak karo-karuan tembak ae ganti pistol nganggo bismillahirrahmanirrahim. Nah, carane saat maca bismillahirrahmanirrahim tujuk nore wongane kowe ping pira khomsi namar ping 50 ambalan gak suwe ya bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim ditujukno bahkan nek mari tarik napas 10 brus mantep ndoleki wong sing sama sebul gak penak ta gampang ngono bae dikene ojo-ojo jogondo-gondo ya. Nek bojone mbeling tembake. Nah, bojo gak mulai-mulai rintir rong dina wis nang sira. Bismillahirrahmanirrahim pisan. Ah, klenger-klenger bojone. Pelagamane. Iku legamane jarno kene azallahullah taala. Wa albat wa alqala nyeleh sapa Allah haibatau ing wibawane man fi qalbi zalika dzalim ing dalam atine mengkono mengko wong kang ngani ngoyo male wong sing ngani ngoyo sang wedi mbek sampean mengko sampean omparane yo maca bismillahirrahmanirrahim iku mau sampai turu ping wa amana lan paring aman Allah fi min syari sanga gangguane adzolim gak bakal diganggu karo wong sing ngani ngoyo lak penak ta mongso ne pokok gak iso gampang dadakan wa min khawasi bismillahirrahmanirrahim diantara khasiati bismillahirrahmanirrahim ane ana sak temene bismillahirrahmanirrahim iku ida kuriat nalikane den waca apa bismillahirrahmanirrahim inda tulu isyamsi nalikane munculnya serengenge ya meniki esok-esok maca bismillahirrahmanirrahim wa anta wa ta'i saman muka bilun ku madep lah maring samsu madung etan ya nru gunung ngono saman waktu serengenge metu maca bismillahirrahmanirrahim madep ngetan ping piro salah simi ati maro ping telung atus ambalan ping telung atus ambalan ono tambahane maneh was sholat ala nabil moco sholat marang kanjeng nabi sholallahu alaihi wasallam kadalika kaya mengkono salah simi amar moco sholawat ping telung atus sholallahu ala muhammad sholam bagaimana praktekno lanang-lanang awas kam praktekno hasil wazak insan ngandu ingman sopa Allah ta'ala min hai sulayah tasib sekarang nora nyono soman bisa mora suge kayak gini kiri goblok gak gelem dungo dipraktek no ndur gunung no rumah dungetan pastinya metu no di ndur kan no ndur kini kan iso kato tadi ini iso itu mau nambik gunung loh wondok sampai nih kira-kira baik hal yang madep sering ini walaya alayil haul wala yakhulu alil haulu hatta yastani Allah wala yakhulu ora pocah benak emak nomorote ora liwat ora ngliwati ala yang atas iman al haulu apa setahun durung sampai setahun sama negelemojo mau berarti lenggana nih
hatta yastagni sanggo paring sugih sapa Allah alhinatam kelan sugih kang sempurna durung sampai setahun ya misalnya kelam praktekno iku mau maca bismillahirrahmanirrahim nalikane metu ning srengenge saman madhep ngetan ping 300 ambalan maca sallallahu ala Muhammad ping 300 ambalan durung setahun wis payu rabi ya. Sugih dhuwit pisan penak ngene ben dipraktekno ngene-ngene gampang gampangnya setengah mati dadaan iku lah ceritane wa min khawasi wis ndak. Dah cukup sekian saja kami akhiri wabillah wafidayah waridho wal inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.